Lahumul Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul kusufi utawi iki bab mertelakne salat gerhana srengenge. Bab sholati utawi bab mertelakne salat fi kusufi samsi ing dalem mertelakne gerhana salat gerhana matahari. Kalau pakai kha khusuf al-qamar, tapi kalau kaf pakai samas. Wabidai haddatsana Amr bin Aun qala ucap sapa Amr bin Aun. Haddatsana sritanina ing kita sapa Khalid dun Khalid. An Yunus saking Yunus anil Hasani saking Hasan. An Abi Bakrata saking Abi Bakrah qala ucap sapa Abi Bakrah. Kuna ana sapa kita, ana iku inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ana sandinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bangka sahabat mongko dadi gerhana apa samsu srengenge. Nabi Bakrah meriwayatkan kita bersama-sama berada di sisi Rasulullah lalu terjadi gerhana matahari. Faqama mongko jumeneng sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya juru hale narik sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ridaahu ing srindange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta dakhala sehingga mancing sapa Rasulullah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjidah ing masjid. Lalu bergegas Rasulullah memasuki masjid. Di mana selendangnya ditarik oleh beliau. Fatakhalna mongko nututi mlebu sapa kita, fasolam mongko salat sapa kita bina kelawan kita. Fasolam mongko salat sapa Kanjeng Nabi bina kelawan kita rakaat ini kelawan 2 rakaat. Haten jalat sehingga terang apa asam srengenge. Berarti rada dawa kira srengenge ini antek terang. Waqala mongko ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna samsa sak temene srengenge wal qamar lan qamar lan wulan iku yang kasifani ora gerhana apa karone sames wal qamar limauti ahadin krana matine wong suwiji. Faidha ra'aitumu mungkal-karane weruh sapa karone sapa sira kabeh huma ing sames wal qamar kang lagi grana fasallu mongko salat sira kabeh wa ulan donga sira kabeh hatta yang kasih sehingga dadi kabuka apa mas wiji-wiji bikum kang ana kang tetep ana sira kabeh. Menegaskan ketauhidan niku perlu itu niki. Kanjeng Nabi menegas nih adanya gerhana itu bukan karena adanya meninggalnya seseorang. Jadi niki memang dikendaki kali kersane Gusti Allah. Tidak dikaitkan dengan peristiwa-peristiwa yang ada pada alam dan pada seseorang pada supaya kita tidak keliru tauhidipun. Ya memang semua dikehendaki oleh Gusti Allah. Karena lek ora nyadar ini Gusti Allah niku bahaya banget napa-napa mawon niku. Kalau tidak disadarkan bahwa
apapun itu semuanya gerak, diam dan lain sebagainya itu pasti semua ada atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ora mlebu jeru teko kono bahaya. Kur istilah namung ning permukaan ngeten iki. Waktu keputrane Kanjeng Nabi kan sedo niku to. Terus akhirnya terjadi gerhana. Wong-wong duga niku. Kan itu malah berpikir sempit to. Berpikir sempit kaya wong iki seolah-olah harus didewa-dewakan. Mulane cinta boleh mengkultuskan, jangan terlalu. Mengkultuskan jangan dalam artian kalau nanti itu saya ngoten niku wau putrane sedo, putrane Kanjeng Nabi wis dadene. Wah iki krana iki wis ngoten. Kita boleh untuk meneliti segala hal berkaitan dengan apapun kayak gitu, tapi mungkin harus dikembalikan malih bahwa itu memang terjadi karena izin Allah. Bahkan sesuatu yang tidak mengenakan itu izinnya Allah terjadi. Misalnya terhadap adanya dulu peristiwa pada zaman Harut wa Marut ini kan ngajari wong-wong terus akhirnya pada iso duwe ilmu sihir niku. Gitu. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidzarrina bi min ahadin illa bi idznillah. Dan tidaklah terjadi istilahnya itu ilmu berkaitan dengan sihir itu semuanya melainkan kecuali dengan izin Allah. Jadi izinnya Allah itu yang menjadi harus ditauhidi juga kepada Allah. Mulane perlu gondelane tetap Gusti Allah. Mulane kan Nabi negasne niki la yang kasifani limauti ahadin. Bahayanya apa? Seolah-olah nanti manusia bisa dikira lek iso dadekne apa mau apa jeneng bahayane yang lainnya. Kanjeng Nabi memang dikersani Gusti Allah, putrane jaler kan sedo-sedo ya menalit nggih. Itu nggih hikmahnya ageng. Jadi kalau nanti wonten nganu kan kayak putrane Kanjeng Nabi terus nurun-nurun ki nganu kan sing sak jalur nasab kan nggih. Gitu. Umpama satu jalur nasab itu terus samangke niku wis sik wonten putra kan bahaya. Bahaya napa? Napa niku istilahnya iki yo nganu apa jenenge itu tadi termasuk pemoti yang niku dikatakan sebagai terus ora putus di situ kesempurnaan iki kados anu wonten malih ngoten nggih. Tapi lek ngeten iki kan memang hikmahnya termasuk kados sempurna memang Kanjeng Nabi niki sempurna wonten dan sempurnaannya ya terletaknya pada beliau itu. Mungkin yang menurunkan Siti Fatimah beliau putra putri itu dari Siti Fatimah dan putri-putri yang lain yang putra-putra yang laki-laki semuanya itu. Wa bilai hadatsana Syihab bin Abbadin. Kala ngucap sapa Syihabuddin Abbad hadatsana ceritani nek kita sapa Ibrahim bin Humaidin. Ibrahim bin Humaid an Ismail an Qaisin. Saking Ismail an Qaisin saking Qais. Kala ngucap sapa Qais sami tu krungu sapa ingsun Aba Mas'udin ing Abu Mas'ud. Yaqulu hale ngendikan sapa Abu Mas'ud. Kala ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syamsa sa'tamene matahari utawa srengenge wal qamar lan bulan iku yang kasifani ora krana apa sama lan qamar limauti ahadin krana sedane wong suci minan nasi saking menungso walakinnahuma angin tetapi ini utawi sama surat qamar iku ayatani tondo utawa tondo tulodo utawa tondo-tondo karuni min ayatillahi kang tetep saking setengahi tondo-tondo ni Allah wa idza ra'aitumu mungkarkarani weruh sira kabeh ing sames wal qamar fakumu mongko jumenenga sira kabeh wasallu mongko salat sira kabeh
tanda akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tadi Gusti Allah Maha Kuwasa tenan. Mulane awake dhewe pertama sukar salat ya Allahu Akbar, mengakbarkan Allah, mengagukan. Jenengan awake dhewe pikir jarak matahari antara dhewe bumi ini iki. Terus ketemu neh ning bintang galaksi malih Andromeda, bintang-bintang galaksi wis kabeh lah sing awake dhewe ngertosi antek cakrawala. Jadi jarak ini kok jarak mata apa luncuran kerlipe bintang sing awake dhewe kelihatan cedhek ngoten niku itu perjalanan ribuan tahun sampai kepada kita niku. Tapi cek kita kadang cek bengi to. Mulane kalau kita pernah baca bukunya siapa to niku sing ya Allah supaya kula niku tentang itu. Jadi lek umpama awake dilihat dari bintang iki misalnya ning matahari dilihat dari jarak jauh umpamanya itu memiliki alat yang sangat canggih itu mungkin umpama dilihat dari jarak yang jauh itu Mas Pendi malah merangkak padahal kenyataannya sudah gede kayak yang ini. Istilahnya ukuran waktu ruang dan waktu itu bisa dianukan ya diikuti oleh kamera yang sangat luar biasa besarnya misalnya gitu. Kamera ini luar gede, iso ndelok detik per detik dari jarak yang sangat jauh. Kan kita lihatnya hanya karena jaraknya dekat. Tapi kalau lihatnya dari jarak yang jauh mungkin kan lihat masih proses kecil ya. Nah itu siapa tuh penulis buku itu ada itu. Terus, saya baca tentang itu. Ya itu, Masya Allah. Dari bintang yang lain, awake dhewe wis gede. Dari bintang-bintang yang lain, cilik. Nah, itu karena apa jarak, ukuran jarak itu. Jadi ini memang tanda dari kebesaran Allah Subhanahu wa taala, bukan karena meninggalnya seseorang. Maka kalau kita melihat itu salatlah fasollu mongko salat sira kabeh. Alhamdulillah kita beberapa kali mengadakan di masjid ini jadi mengerti. Ya maksudnya apa? Wis nglakoni napa sing didhawuhne Kanjeng Nabi. Mulane lek napa-napa iki kados istilah contohnya mungkin ini kota ada yang termasuk seperti sholat nisfu Sa'ban ngoten niku. Ya sekali-kali nglakoni napa ingkang sing didhawuhne Kanjeng Nabi ngoten niku. Apabila hadasana Abdullah bin Muhammad kala ucap sapa Abdullah bin Muhammad hadasana ceritani nang kita sapa Hasyim bin Qasim Hasyim bin Qasim kala ngucap sapa Hasyim bin Qasim hadasana ceritani nang kita sapa Syaiban Abu Muawiyah tarupani Abu Muawiyah an Ziyad bin Ilaqah saking Ziyad bin Ilaqah anil Mughirah bin Syu'bah saking Mughirah bin Syu'bah kala ngucap sapa Mughirah bin Syu'bah kasabat gerhana apa samsu srengenge ana ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase zamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma mata Ibrahimu yauma mata ing dalem dinane seto sapa Ibrahimu putrane Nabi ingkang asma Ibrahim. Sapa Ibrahim pakala monggo ngucap sapa nasu menungso kasawat gerhana apa samsu srengenge limauti Ibrahim karo sedane Ibrahim pakala monggo ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna samsa satamani srengenge wal qamar lan bulan iku layang kasibani ora krana karone limauti ahadin krana matine wong suwiji walali hayati lan ora krana uripe wong suwiji wa idza ra'aitum maqarkalani urusira kabeh wasallu mongko salat sira kabeh wa ulan donga sira kabeh Allah ing Allah. Penegasan pas sedone Ibrahim itu terjadi gerhana atas ini. Terus wong padha ngoten. Kanjeng Nabi mesti memberi sikap. Jadi kalau terjadi apapun, kalau ora bener mesti Kanjeng Nabi matur ning umate supaya ora sasar, ora tersesat. Beliau harus memberi ini, bukan
gerhana tidak ada kaitannya dengan hidup matinya seseorang. Ini kaitannya ya memang kehendaknya Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha mengatur segala alam raya. Seperti saya pas pernah nyata cerita nih kalau tentang batuan Sangir nih kalau saya tanah nih kalau dari terjadinya tanahnya itu jutaan tahun. Kita bisa bayangkan umur sampai jutaan tahun ngoten-ngoten niku. Wah, Subhana Maha Kuasa nih Gusti Allah, ya Allah. Lek ngoten wis langsung awake dhewe iso merasa waduh ya Allah, kita itu ternyata tidak ada daya apa-apa membayangkan ngoten mawon gitu. Keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi selalu menegaskan tentang ketauhidan. Babus sedekah fil kusubi. Nah, tentang sedekah ini memang ada tuntunannya. Jadi lek ngepasi gerhana sedekah. Babus sedekah utawi bab mertelane sedekah fil kusubi ing dalem gerhana srengenge wa bilai hadasana Abdullah bin Maslamah hadasana ceritanina ing kita sapa Abdullah bin Maslamah an Malikin saking Malik an Hisam bin Urwah saking Hisam bin Urwah an abihi saking bapake Hisam bin Urwah an Aisyah saking Aisyah alna satemen Aisyah qolat ngendikan sapa Aisyah khosafat gerhana apa samtu srengenge kudune biasane kaf nggih niku nggih kok ini gerhana gaya sames yes kenapa fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalam zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallam salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binasi kelawan para menungso pakomang monggo jumeneng sapa Kanjeng Nabi wa atala monggo dawake sapa Kanjeng Nabi al-qiyamah ing jumeneng sumaraka nuli ruku sapa Kanjeng Nabi wa atala monggo dawake sapa Nabi ar-ruku'a ing ruku Sumakoma nuni jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atala mongko dawake sapa Rasulullah al-qiyamah ing qiyam ing ngadeg bahwa hale utawi qiyamu asaniyah wa utawi qiyam asaniyah qiyam kang kaping pindho iku tunal qiyami sadiyane ngadeg awal kang kawitan sumaroka nuni ruku sapa Nabi sapa Rasulullah atala mongko dawake sapa Rasulullah ar-ruku'a ing ruku wa hale utawi ruku saniyah iku tunar ruku saliyane utawa sangisore saliyane ruku al-awal kang awal summa sajada nuli sujud sapa Rasulullah wa ta'ala mongko ndawake sapa Rasulullah sujuda ing sujud summa bana nuli gawe sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah fi rakaati ing dalam rakaat saniyati ing rakaat kang pindho mislama ing umpamani perkara paala kang agawe sapa Rasulullah fil ula ing dalem rakaat kang kawitan sumasara manuni bubar sapa Rasulullah waqatin jalanan teman-teman wis pertelo utawa wis cetha apa asam susrangi wa khotbah monggo khotbah sapa Rasulullah anasa ing menungso wa amita monggo muji sapa Rasulullah Allah ing Allah wasna lan dalam sapa Rasulullah alaihi atase Allah suma kala nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi nuli ngendikan sapa Rasulullah inna samsa satamene srengenge wal qamar lan bulan iku ayatani tondo tenger karone min ayatillah setengah saking pira-pira ayate Allah la yasibani ora krana apa sames wal qamar limauti ahadin krana sedane wong suwi-wiji walani hayati lan ora krana uripe wong suwi-wiji wa idza ra'aytum mengkargane waro sira kabeh dalika mengkono krana sames wal qamar
mongko padha ndonga sira kabeh Allah ing Allah wa kabiru lan padha takbiru kabeh sira kabeh wa kabiru lan padha takbiru sira kabeh wa sallu lan salat sira kabeh wa tasaddaqu lan padha sedekah sira kabeh iki anune termasuk dasarnya kenapa sedekah niku khotbah ini kan disebut nih monggo sami sedekah tadi. Summa qala nuri ketika sapa Rasul ya umat Muhammad umat Muhammad wallahi demi Allah ma min ahadin ora ana setengah saking wong siji iku al-yaru kang luwih cemburu minallah saking Allah ayasnya ing to zina sapa abduhu kawulane Allah au tasniya utawa zina sapa amatuhu amate Allah. Ya umat Muhammad, hei umat Muhammad, wallahi demi Gusti Allah. Lau ta'lamuna sekiranya ngerti sira kabeh ma ing suwi-wiji alam kang urip weruh sapa ingsun lan hiktum yakti bakal guyu sira kabeh korilan kali setitik wal bagai itu lan yakti bakal nangis sira kabeh kasiran kelawan akeh. Masyaallah. Kanjeng Nabi ngaten niku. Tuntunan salat niku wis pun saged dipahami salat napa niku salat khusyuk niku. Setelah rukuk nanti berdiri lagi wis maos neh awal surat ayat niku. Terus surat neh ini sing menjadi ketika Kanjeng Nabi ini gitu, sing di poin terakhir nih gitu. Ya Allah, lau ta'lamuna ma alam. Sekiranya kalian mengetahui apa yang aku ketahui, sungguh kalian akan banyak menangis dan sedikit tertawa. Karena ini wow, wong gur nglewati perjalanan alam barzah dan alam napa niku ribuan jutaan tahun awake dhewe iki iso perbekalan iku titik kok nyantai gitu. Terus awake dhewe iku sing diandani napa ngono termasuk niku. Sungguh niku nek Kanjeng Nabi ketika niku bagai itu. Makane napa niku nek kali kita mau membuka cakrawala pikiran kita kan ngoten niku. Wong dari masanya para Nabi Adam ante awake dhewe niku sing ribuan tahun mawon ngoten niku cek kan dengan zamannya sing sebelum pra manusia kan luwih lama lagi toh sebelum ada yang Qur'annya itu sing jutaan tahun itu tadi loh. Masyaallah. Ngoten mawon awake dhewe iso ngira-ngira kepriye sesuke. Apakah kita itu akan bisa iso kaya wong-wong sing mulya dan ini sudah dipikir tok mawon mungkin banyak menangis nanti. Karena memang apapun itu memang kehendak Gusti Allah itu sering terus akhirnya awake dhewe isane pasrah niku. Saestu kita memimpikan orang sering memimpikan apapun terhadap mungkin juga terhadap apa yang berada di sekitar kita mungkin. Okay. Suatu yang indah istilahnya enten sing keluarga dan lain sebagainya atau apa yang itu. Tetapi kehendak Allah niku wow anak ini semuanya itu menurut kehendakipun Gusti Allah. Lek wis ngoten iki ngurus akhire memang awake dhewe ra entuk blas ra iso sombong blas. Lau ta'lamuna ma alam. Sekiranya kalian mengetahui apa yang aku ketahui, bahwa hiktum qalilan. Niki lek mikir akhirat tenan lho maksudnya. Wong lek mikir akhirat tenan ya enek khaufe tenanan. Maca Al-Qur'an mawon saged kita sudah bisa nganokne maknani tenanan wonten. Maknani istilah iku ketika membaca tentang as-sa'ah mawon wis wedi tenanan. Tentang kiamat sepipun nggih.
Jadi memang Kanjeng Nabi Muhammad dawuh niki, ma min ahadin aghyaru minallah ayasni abdan wa tasni umatahu. Tidak ada yang lebih cemburu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tenan cemburu saestu. Awake dhewe kok masrahne nek arep-arepe karo menungso luwih gedhe tinimbang arep-arepe Gusti Allah. Ini Gusti Allah cemburu. Ben gantungne awake dhewe tenanan ning Gusti Allah. Yo sing kados kula sampeyan niku. Lucu to. Gusti Allah wis memfasilitasi awake dhewe. Ini tentang syirik aja ya. Memfasilitasi bumi ini sing nyiptane Gusti Allah. Gusti Allah. Menungso terus akhirnya iso lahir ning donya iki kersane Gusti Allah. Diparingi oksigen dengan sebagainya, fasilitas dari Allah Subhanahu wa taala. Makanan, minuman, semuanya yang menyediakan Allah Subhanahu wa taala. Lah kon nyembah Gusti Allah kok ora gelem, malah nyembah liyane ora megel ning ngono kuwi. Leres mboten to? Awake dhewe duwe budak. Saya punya budak, duwe wong pekerja lah. Wis tak nganone, wis tak iki, istilah wis yo kok tak openi apa-apa sampean wis tak jamin ngene, wis pokoke kerja, kok sampe tugasmu gur kerja. Lah sing awake dhewe kan tugase gur ibadah marang Gusti Allah. Wis kerja, engko lek entuk hasil dhuwitmu wehno ning aku. Berikan padaku hasil mulaimu kerjamu. Iki tenan budak wis diopeni, wis difasilitasi. Werja wayah kerja entuk dhuwit diwehne wong liya ora juragan dadi juragan pegel ya nah ngono kuwi wong sirik iki ngono kuwi penak to gambarane to awake dhewe wis diciptakne karo Gusti Allah tapi bahasan kon wayah kon ibadah kon salat abot kon madhep kiblat abot malah liyane sing disembah apa contone ya kuwi mau lek pomo dhewe seneng masrang donya lali karo salate, cek seneng lek buru donyane. Niki wong lho nggih dadi istilahnya gampil kalau kita memahaminya. Dadi ya babun nida'i bi sholati jami'atan fil kusufi wallahu a'lam.